Jadi aku pengen ngomong karo kowe. Ngomong apa? Aku karo kowe wis suwe aku pengen serius karo kowe. Tenan ora? Tenang. Yo, tahu kan ngomong sama sih ya. Ya. Iku nah kowe dientui. Baik, dioleh iki. Dulu meneh. Amin. Mas. Astri. Halo. Apa? Tenang kok dibludet mah kok. Berton, apa? Apa, Mak? Sekarang di mana? Dolan. Terus apa? Mas Anton. Mau apa? Tak leren ana modulan karo Anton. Lah kok? Oke, mah tak jodohi karo nek Blantek, si Joko kae. Kok dadak to? Lah piye meneh, wong keluargane dhewe ora duwe kok. Kayak karo Anton ya tambah. Piye masa depan. Lah kok dadak kaya ngono? Lah piye meneh to, Nak? Lah aku tuh sak disuruh karo Mas Anton lho, Mak. Aku ora setuju nek karo Anton. Wes ora. Ora dadi. Adik kita, kono karo adik iki padha-padha wong ora duwe, Nak. Nek kowe karo si Joko, wes to terjamin masa depanmu bakal cerah. Pikiran sing mateng-mateng, sing apik-apik. Lah aku ki sebenarnya karo Mas Anton ya, Mak. Masa iki kon karo Mas Joko. Masalah rasa ki iso. Mbok kok sethithik. Sesuk kowe ki bakal seneng karo wonge. Kowe nang ngomongane mangamu iki? Ya, gek lanang, Mak. Iya. Tak atur dinane ya. Halo, Halo. Piye? Mas saya bisa ketemu. Nanti. Dia nang bangun biasa nih, baik. Oh iya, sesuk tak petruk. Ya wis ya. Nggih, napa, Mbak? Oh nggih, mangkren nggih, Mbak. Nggih, Mbak, Mas. Mas, Piye? aku arek omong. Ngomong apa? Aku sepurane ya. Aku ora iso nampa kowe. Loh, lha apa? Aku dijodohke karo Mas Joko karo wong tuaku. Walah, Joko to. Ya bener wong tuamu milih dijodohke karo Joko. Nek aku ora ning apa-apane karo kono. Ora lek ngono, Mas. Boleh, harapmu. Lek apa, Le? Kan lho si Lastri iki jarene arek dirabini karo anak Blantek kono kae. Kowe iki sesuk
Oh iya. Kate oh iya to mak nih, seneng iki jare niki baturan. Wah, men ya apa ya, Iki jare niki baturane anakmu. Apa iya? Aku ono jare anakmu. Berarti mau ki mulai beseng iki yo tekne kuwi mau. Heeh, apa nih ya, An? Iku sesuai malah kon olah-olah dono. Yo lho ora sudi, wis marani anakku ki kon aku olah dono. Wah, tak rapi yakin. Ngadi kae. Apa-apa. Kayak sih. Kayak gitu. Le, Pripun? jare ono asine. Lah mriki nggih enten air cendil. Oh, nggih. Sampune nggih Pak nggih. Udah banget. Kamu tempat. Ya ngaran jimuk gelas ade ketok glundrul. Pemuda mati kabeh. Untung iki garapanku. Buruku yang ngene iki. Jimuk gelas enak tenan. Iki sing dijatai Pak Dukuh gurune tak ugahi. Wingi san keneng penyakit gula divonis 3 dina ben mari. Gijile kena, ngijai kena. Gue rawan ning ora bayar ngono kan bro. Ning ra bro kok ijo Saudi. Alah jenengan neng kowe kelelakon. Ini rada ternyata antem enggak ini. Kok dilarani to nek udut ki? Ini Pak. Turune wingi yang gelas situ bener Pak. Saya tuh Pak. Kula spon paling. Niki Pak.
kepiye sampai nih Pak? Wah, aman nih, Pak. Ya ini aku kena virus. Waduh, karena disuntiknya baik. Bingung aku ngasihan. Calling aku, Pak. Iya siap. Wah, enggak ya? Bayari. Nggih, urene wis poso ta iki? Nggih. Poso? Betul ya, gue gile. Batal wae. Nggih mboten napa-napa. Saestu. Monggo, sketsa ke. Nggih, Pak, nggih, Pak. Kawi-kawi. Tekone aku iki kan kayak pacitan biar Kelas pacitan ora ora. kowe kile. Kowe nek dicegah wong kene ngomong apa Gunawan. Jeneng kowe. Nggih, Pak. Siap. Ayo sapi, Bu. Iya wis sane kae. Gini. Gini. Kowe ora ora to? Suka ya. Suka aku ngomong aku kae rego 15. Gimana? Mbok wi. Nek wis tenang ning SSA. Sing jowo kok pondok. Juran wis aremo. Wis RI saiki karo tengah. Medun. Monggo Pak Duko leatur-aturipun disemanggake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hagung mastuti